ning aku ra seneng. Karo wong wedok kaya aku yo gelem ning suwe-suwe aku ra seneng. Atiku metu marang sliramu yo cedhek. Dolan ki ora kagetan. Kok penonton meneng wae. Piye ta maksudnya iki kowe iki kepiye? Aku seneng karo kowe yo cedhek. Aja seru-seru. Aja mahmoh kok tak kompor lho bener. Kok sik ta aku ki ngerti kowe iki sedulurku. Aku yo ngerti tabiatmu kaya apa kowe gaweane mendem ngecu maling medok. Ngono kok aku dadi bojoku ki maksudnya? Nek aku wis dadi bojomu arep tak mareni kabeh. Kowe njaluk apa tak turuti, patung ora njaluk sandang pangan. Lah ya aku mbok apake nek ra tak kei sandang pangan. Bubuk wae. Bubuk wae wong yo, mbok kowe iki nang omah duwe pengilon apa ora? Hah? Duwe pengilon apa ora? Pengilon kae Drogoro. Ngapusi. Aku anggere lewat ngono sapa wong elek iki? Sapa wong elek iki? Ana pengilon tak pecahi kabeh. Kae goro. Lah kene pengilon wae iki kok ndak kena kowe iki elek. Mosok aku iki pribadi yo cek normal. Upamane aku dadi bojomu ya arek anak-anak tikus apa piye? Ora sah anak-anak yo. Loh, jenenge wong bebrayan ki ben duwe turunan kok. Oh nek ngono aku manut kowe kepengin anak piro? Aku ki kok karo kowe. Aku ki ora seneng karo kowe. Aku seneng kok iki. Ya wis kowe urusanmu aja maksa-maksa. Aku ora maksa mula kowe gelem momen ora tak paksa. Nek ora ya ora. Aku iya kok iki. Mak, oke. Kowe iki nonton aku ketok elek ning ngono paribasan. Apa? Waiten trisen jailen saiken kaiden. Apa kowe iki? Witing tresno kuwi jalaran saka kulino. Basa kono niku waiten trisen jailen saiken kaiden. Ora peduli kuwi bahasa weten tresen. Tresen. Arep tresen sak karepmu, ning aku ora seneng karo kowe. Aku nek Aja dipaksa nek jenenge wong wedok nek iso seneng ya seneng. dipaksa karo ora rasane padha wae. Anu ta ya. Ora ngono ki ta, kok iki nek omongan anteng ngono ta, aku ki wedi. Wedi kepiye to? Ora sah wedi. Iki lho jenenge aku. Ih, masa yo ireng koyo ngono. Sapa? Arep ngetokke katresnanku kang tumusulan. Awange nerang. Ora ono ki tak. Terasana. Ayo ngono lho. Aja mrono-mrono kene. Lah opo ya kowe terus anteng ta? Manuta kepethak. Kepenak. Kepenak. Wong kene rada pinter muni kepenak iki kepethak. Kene wong ayu kene. Apa wong asu ngono? Ayu. Bapakmu kaya sedel tiger. Ngrasana pun.
Ketok batin. Manuta yo. Ngapa kukur-kukur? Gatel. Kok aja ngono ki aku jane ora kasar. Wong aku ngerti nek kowe iki adikku pernah. Aduh aku ngos-ngosan. Aja mlayu-mlayu kowe ngerti pitik kae. Apa? Pitik nek duyak jago ngandel kesana nek gedepok. Nah kudu pitik. Mana trokoca halende. Iromu wiji timun wong ayu. Ngomong biji timun. Irungnya banget loh, tuh wiji timun. Mripatmu blarak sempal. Asempal. Lambemu gendhewa pinentrang. Ajebang. Lambemu. Ora apa-apa wong ayu. Manusa. Ih, Iki aja sing ngono. Kae, mekku nganti tiba lho nang ngono. ming-ming ora apa-apa wadon liyane ora. Aja tak aku ki wedi. Piye sing biasa mene pirang-pirang iki lho. Benang lawe krasa amoh. Kok Yen ora kowe aku moh. anteng apa ta? Salah ta? Ora dadi bojoku. Manuta karo Mas Ayo yai bareng. Ana paribasan wingi ora iki. Apa? Biru kaya mangsi nek gedang ijo ki ora ana isine. Ayu kaya widodari nek ora dibojo eman-eman pirantine kok ayu. Aku iki gelem duwe bojo ning aku ora karo kowe. Aku wis duwe bojo. Aku yen ketemu kowe ora mangan seminggu rasane warak. Ora adus seminggu rasane anyep. Mula manusa. Warak gento Tak supiti meneh kowe. Kowe mari cepet. yo entek paling aku. Ya ora apa-apa. Ame kuwi ya tak ya. Akrab Ya cukup. Apa? Aku lanang. Aku ngerti nek lanang aku wedok. Lha ya mulane aku seneng karo kowe bapak wedok. Aku iso sabar. Aku iso urip. Aku iso kaku, aku ya iso lemes. Ora gelem manut karo aku. Kowe yo karo kowe, kowe nek kene dhewe. Aku ora wedi. Nek jenenge wong terus nang iku tak ora terus nang. Aku ora iso dipaksa dadi bojomu. Terus aku ngerti ya bapakmu ki waroke, bapakku ki yo warok.
Petilan. Kedobrak. Sisa malih sampun ngantos dan puji. Petilan. Kedobrak. Petilan. Nggih, sampun purna minjang kalat sengaken malih. Badhe mirsani minjang. Nek minjang tutur mirsani tentu badhe gelo. Nek jenengan ora gelo, kula sing gelo. Nggih nggih. Aku tuh dia bang. Wis gayeng, wis ngalahke aku Antek iki aku sesuk pangan kuwe. Nggih menika sampun ramenipun. Nggih, iki minangkani pamudutane Mbak disisake. Napa? Iki saka Bapak Suryana Baru Klinting. Iki nyuwun apa iki imbang ana katresnanku nek ora salah. Nggih, Mbak Neti. Mbak Neti. Heeh. Nggih. Maju wong papat sisan wae. Ayo. Maju barang ke kegul. Mbak Ika, Mbak Neti,